Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin iftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bitawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Ya arep pengajian apa jagongan? Kok kaya ijik semruweng ngoten nggih? Oh, kewengen nggih. Oh. Lah iya ngerti ngene mau ranyang sisan aku. Nggih napa mboten? Ngapuntenipun Bapak Ibu gempil kamardikan panjenengan sedaya sawetawis sekeca ingginipun sami lelenggahan kanthi mardu merdikaning penggalih injih aurat mundi dawuh saking panitia Bapak Ibu kapiji dalu punika kula supados matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mugi-mugi sak mangke wonten manfaatipun ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Kripik gedang, kripik tela, sithik edang waton rata, wong jaragan diunggahke jam 10. Nggih to nggih. Berarti nek ngene iki kan engko rasa suwe-suwe, Mas. Engko nek pengajian kesuwen iki ngantuk kok, Mas. Nggih napa mboten? Ya lupute ngantuk ya gringgingan wong. Jenenge wis sikil tuwa, Mas. Sikil tua ki angger ditekuk kesuwen ya gringgingan wong. Asam ora tok, Mas. Halo. Lah iya pengajian mubalek ki rumunggah wis bekah beguh ra. Do niat pengajian apa ora ngono lho. Lho nyon ngapunten Bapak Ibu, perkara nek wong gor kesel apa mbok kira sing nyekel miki ki ora kesel. Kesel deh, nek nari awak ya kabeh do kesel, wong sedina mau kabeh do nyambut. Lah ngoten to nggih? Lho perkara ngantuk ya kabeh do ngantuk, apa mbok kira sing nyekel miki ki ora ngantuk? Oh dosa we. Nggih, kula nggih asline ngantuk, tapi wong jeneng pengajian ki ora bendina. Nek kesel kan awak diki ya bendina kesel, bendina ngantuk, bendina turu. Lah nek pengajian lak kala-kala, Dik. Kaya mulid Nabi niki lak ya gur setahun pisan, mosok bendina muludan. Nggih napa mboten? Nah, mula umpamane rada kesel sithik, rada kringien sithik, rada ngantuk sithik, ya dimpet sik lah. Eman-eman mesake mubaleke ado-ado. Lho aku ki ora masalah ngono lho, Dik, tapi yo kan yo gen etuk padha ngono lho. Aku rene iki ya wis trima dikeki jamaah tuwek-tuwek ini wis alhamdulillah. Tapi ning yo aja banget-banget wis tuwek wis gurung ngapa-ngopo. Lah iya, lah kene mubalek sing arep semangat piye nonton itu jembembleh ngene iki. Diaturi kok. Lho aku ki jaran nggih ngeten lho Pak, gen padha penake, gen padha semangate. Aku ya karo panitia ngomong jeng ben anu nggih, sing arep dikeki sing nom-nom aja tuwa-tuwa. Oh ya Allah. Malah dikeki kaya ngene, Gusti Allah. Ngopo iki? Nggih, oh ndesek enom. Nggih. Nggih, sing penting awak dhewe semangat ngeten nggih. Yo kaya biasane nggo nyemangati gen ora ngantuk, tangane diangkat kabeh sakmene. Kabeh sing lanang kuwi aja ingah-ingih kok telek. Wong lanang iki sing teges ngono lho, ora guru kok ngangkat tangan kok ngene lho. Ayo semangat ngene. Kae rasah dhuwur-dhuwur, kelekmu mambu.
Wong kon sakmene kok mahal ngene. Sakmene wae. Yo sing kene yo diangkat ki, yo. Ayo sing ra gelem ngangkat tangane kiting ben. Iki kabeh bareng-bareng kabeh kesel kabeh ngantuk. Dong ora? Nah, ngono lho. Ayo sing ning dhuwur ya diangkat. Nah. Dadi Pak Polisi iki sing semangat ngono. Rungok tadi. Ah bener nggih Pak nggih. Kersane jamaah melek ngono lho. Mboten napa-napa nggih Pak Sardi nggih. Nggih. Pak Sardi kaya Pak Deku ngono lho. Aku yo ndek Pak De jenenge Sardi nan. Lho, ning kono Sardi dodol mie ayam kene polisi ngono lho. Ngapunten nggih Pak Sardi nggih. Diangkat. Ayo kabeh diangkat. Oke? Engko nek kula muni mana semangatmu? Ini semangatku. Sing ra gelem muni gondongan gen dosa. Ayo kabeh muni pokoke sing los. Oke? Kok nek jenengan semangat, aku ya semangat. Nek jenengan ra semangat, aku langsung mulai. Oke? Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Welah bape kecing tenan iki. Pun siap nggih? Oke, siap? Awas angger ana sing merem tak tinggal mulai. Sapa merem iki sapa? Was. Sing lanang awas. Merem tak tinggal mulai. Ewange mubalek pencicilan kok gur merem. Nek gur nang kene arep merem mbok nang omah. Halo. Oke, siap nggih? Yang pertama Bapak Ibu, saya mengajak khususnya pribadi saya dan teman-teman semuanya yang hadir di majelis ini. Pertama syukur datang Gusti Allah. Nggih. Syukur awak dhewe dalu punika senajan to kesel, senajan to ngantuk, ning awak dhewe cek gelem pengajian. Tondo syukur awak dhewe ning ngarsane Gusti. Berarti awak dhewe niki waras, sehat, urip, betul? Nggih napa mboten? Nyun ngapunten nek awak dikei sehat, waras, urip karo Gusti Allah. Sehate, warase, uripe ditampakkan di hadapan zat yang memberi sehat, zat yang memberi urip lan waras, sing ngekei seneng, sing dikei ya seneng. Nggih napa mboten? Ning nyuwun ngapunten kae dikei sehat, dikei waras, dikei urip kok sehate, uripe, warase gur dienggo turu, glundang, glundung. Ambo wis dipateni sisan wae. Nggih napa mboten? Kula awak diki termasuk orang yang beruntung Bapak Ibu. Gelem mangkat pengajian sebab apa? Ora angger-angger wong gelem pengajian kados kula jenengan ngeten iki lho. Iki ya ana wong iki cerak omahe kene iki tapi ra mangkat. Tapi iki wonge ning jero omah ngrungokke wong. Oh, tapi omahe kono. Omahe kono lah salone madhepe rono ngono. Dadi dhek muni aku serasah rono kok omah krungu. Halo. Masuk nggih. Lah niki kudu disyukuri Bapak Ibu. Sebab Gusti Allah lek ngendikan wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Menungso nek kowe kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringke marang slirane ora bakal iso saking akeh. Mula kanggone wong sing normal, kanggone wong sing waras kuwi nek dikeki nikmat kudune alhamdulillah. Saged mboten? Saged nggih mengke muni alhamdulillahirabbil alamin bareng-bareng sing kompak, sing banter, sing seru. Oke? Monggo tak abani 1 2 3. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta. Sapa wonge gelem syukur marang Gusti Allah, yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Awak dhewe ra usah khawatir urusan dunya, ora usah wedi urip ning alam dunya kok wedi dadi wong melarat, ndak usah takut. Lah wong awak diki dititah Gusti Allah. Gusti Allah ki zat sing maha sugih, maha kaya, kok wedi melarat ki lak wong geseh. Contoh sing paling sederhana. Halo. Masih bisa melihat saya? Nah,
Awak diki sing nitah Gusti Allah. Gusti Allah ki sing duwe jagat. Nggih mboten? Nggih. Kuwi karo Gusti Allah awak diki kadang-kadang malah ora percaya. Logika sing paling sederhana ngeten, Bu. Sing paling sederhana umpamane kula kelik dijak kanca dolan. Padahal aku ora ndidit, ning dijak dolan kanca, tapi kanca niku wong sugih, duwite akeh, tumpakane mobil. Kira-kira kula tenang mboten? Tenang napa mboten? Senajan to aku ora duwe duit sebab sing ngejak aku genah duwite. Masuk karo kula. Masuk nggih. Dadi aku dijak lunga ado kaya ngopo aku ora khawatir soalé sing ngejak aku wong sugih, wong nggawa duit, wong nggawa sangu. Yakin aku engko kurup. Masuk korupsi mbahmu kuwi dosa kowe. Kok kurup kok iso korup ki lho. Pak polisi niku mang cekel Pak polisi. Jenengan nonton kecerek nganggur mboten tadi? Nonton. Oh dosa kowe. Dong mboten? Lha iki awak dhewe iki sing nitah Gusti Allah, dideleh ning donya, sing deleh Gusti Allah, zat sing maha sugih, zat yang maha kaya. Kok kita khawatir? Monggo. Gah, mau. Aku engko nek ngombe susu rada weni. Nek ngene iki jek kecut tok. Lah. Oh dosa kowe. Dadi masuk nggih karo kula nggih Bu nggih. Gusti Allah ki zat sing maha sugih, maha kaya, sing nyekel jagat iku awak dhewe khawatir dadi wong melarat. Ya, janganlah. Nggih. Yakin apa yang kita butuhkan insyaallah dicukupi karo Gusti Allah. Kula matur dicukupi. Lah, nanti kita bahas sedikit tentang cukup. Oke? Sebab apa? Sing jenenge cukup kuwi ora kudu akeh. Bagaimana kita mengelola cukup? Cukup kuwi wong sing gelem syukur lan qanaah marang peparinge Gusti Allah. Kanggone wong pundi niki, Mas? Karang nggih. Heeh. Kanggone wong kene. Iya. Kanggone wong karang kene iki maksudku. Ambok ya Gusti Allah ki ngekeki nikmat akeh kaya ngopo? Paribasan Gunung Lawu, Gunung Merbabu kae diubah dadi intan berlian, dikekke karo wong karang kene kabeh. Nek ora gelem syukur, Pak. Ya nek mur kurang karo kurang. Oh, dong apa ora? Anu kowe sing ngisi le nyapa le. Iki bagiane dhewe-dhewe. Kono tip yo tip aku sing muni ngono. Ora ngono kuwi Mas iki Mas. Halo. Ora iki karo OWB kula nggih pun klik ngoten nggih. Tepuk tangan buat OWB. Oh, aku angger dicekeli miki OWB niki terus engko ora ngerti wayah aku. Kok ra barbar heeh. Terus ora barbar lah, penak miki penak. Apa miki tak peke, Mas? Hah? Monggo oke siap. Halo penak tenan iki ya ngene iki, nanggap TV ya ngene iki. Rodok larang sithik ra apa-apa tapi penak apik ngoten. Pira to, Mas? Halo. Ngaten nggih Bu nggih, dike ana akeh kaya ngapa wong karang ki karo Gusti Allah. Nyun ngapunten Bapak Ibu. Alah mbok disoki akeh kaya ngapa. Nek gak gelem syukur ya kurang karo kurang. Ning paribasan nyun ngapunten sego sak puluhan wedang sak cecepan kanggone wong karang nek gelem syukur insyaallah cukup. Masuk. Mula nyun ngapunten terutama bagi ibu-ibu iki penting kanggo wong wedok-wedok. Rungokno wong wedok-wedok iki. Rungono, weh. Oke, kita laki-laki, oke? Malam hari ini kita harus kompak, oke? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapunten iki laki. Ngopo kowe? Awak dhewe kalah jumlah ra masalah, oke? Tapi khusus malam hari ini kita harus menang, oke? Ngopo?
Ngopo kowe wong wedok-wedok ngopo kowe? Mosok wong lanang kalah terus. Mula rungokno kanggone wong wedok-wedok dimanapun kau berada wahai perempuan. Wahai anu. Wong wedok iki disawang susu medeni. Dene gendruwo mbahmu kowe. Kowe diarani gendruwo lho. Ya Allah, ya Allah. Ngene lho Bu, khususnya ibu-ibu, masalah nikmate Gusti Allah. Halo. Gen awak dhewe urip ning alam dunya itu iso ayem, iso tenang gitu loh. Karena apa? Kadang-kadang adik urip ning donya, urip ning beberan agung ning masalah iki gak iso ayem, gak iso tentrem. Bukan karena kita nggak punya duit, bukan karena kita ora awak. Ngene lho maksudku ngene lho, De. Ora kok awak diki dupeh ora ndedit, ora gederajatan, ora kepangkatan, bukan masalah itu. Ngoten nggih? Karena apa, Ibu? Ngampun kula terutama ibu-ibu rungokno wong wedok-wedok rungokno. Iki gatekno aku iki gatekno ngono lho. Oke, iki penting iki. Iki ora bolo ora tak kandhani iki. Liya-liyane iki sekitar kene iki ora tak kandhani, sing tak kandhani wong Karang tok. Soale kono ora ngundang aku ngono. Nek ngundang ya tak. Heeh. Ngene lho. Ora kowe nek karo bolo ya ngono. Ya seket mbahmu kuwi. Ya anu Mas perkara rego iki kena dirembuk ngono lho. Memang resiko dadi mubalek ngene iki lho Pak Polisi. Dinyang terus nek penyanyi ora tau dinyang asem. Mula mubalek ya kalah karo penyanyi. Lah nek penyanyi iso dipangku kok Mas. Nek mubalek kan ra iso. Halo. Ibu. Perhatikan baik-baik apa yang saya sampaikan ini benar apa enggak. Terutama ibu-ibu, marang peparinge Gusti Allah. Halo. Masih bisa konsentrasi, Bu? Sini. Marang peparinge Gusti Allah. Apapun bentuknya dan berapapun jumlahnya, ojo sok kulino muni kok mung kaya ngene, kok mung sakmene. Rungokno, iki sing kulino muni ngono ki wong lanang apa wong wedok? Sing kompak lanang apa wedok? Pisan kas lanang apa wedok? Rungokno. Ngapa? Ngapa? Halo? Oh, ra etok lawang cah engko. Wah, modar tenan iki. Lu njobo. Ngaten nggih Bu nggih. Jadi hindarkan lesan ini muni kok mung kaya ngene, kok mung apapun itu wujud parparinge Gusti Allah, apapun dan berapapun jumlahnya disyukuri insya Allah hati kita akan tenang. Ora ayeme awak diki mergo napa? Mergo awak diki gak iso nyun punten Bu. Halo. Nek ngeten lho, De, nek piwucale wong tuane adikan ngeten, Nduk, cah ayu, le cah bagus rungokno. Aja sok sliramu ki kepengin gayuh perkara sing pancen kowe ora gaduh. Engko nek jiblok ndak lara. Masuk. Inilah yang menjadikan hidup kita itu enggak nyaman, enggak ayem, ora tentrem sebab apa? Kepingine gayuh ning awak dhewe ora nekat. Wong kan kudune berpikir logis, oh pendapatanku ki sepiro. Kebutuhanku ki apa wae, mana yang lebih diutamakan. Lah awak diki kadang-kadang ra iso bedake mana kebutuhan, mana keinginan. Kadang-kadang justru sing diutamakan keinginane. Ana wonge ana ya, wonge rada lemu pokoke. Wonge awet mau kipas-kipas terus.
Wonge saiki ngulati aku. Kerudunge ijo. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Sing kula aturke bener napa mboten? Terkadang kita itu nggak bisa bedakan mana kebutuhan, mana keinginan, Ibu. Terkadang kebutuhan yang lebih utama kita kalahkan. Betul? Betul apa mboten? Pendapatane bojomu ki sepiro sing mudeng kowe. Lah kok penjalukmu neko-neko iso no bojomu mati nom. Oke? Ngono. Pendapatanku sebulan berapa, kebutuhan berapa. Jangan didahulukan keinginan. Gaji muryong rong yuta gedene UMR penjalukane duwe motor nek ra NMAX ora. Ndlosor no kowe. Masuk mboten? Ini harus berpikir Ya wis kene wonge angel-angel kok. Wong Karang iki kandhanane angel-angel, Mas. Ambek ngene mau rasa diundangmu balik apik. Ngono lho. Dong ora? Kula nyun ngapunten nek paribasane wong tuwa ngajari ana kok cecak kepengin nguntal cagak. Orang mur selolot dan modar. Masuk mboten karo kula? Masuk mboten? Mula nyun ngapunten pemasukan ki kudu dibace karo pengeluaran. Ngono lho. Ora sak-sakmu, terutama wong wedok-wedok wong gedhe sithik pengen apa-apa ditukoni. Barang-barang ra penting tukoni. Wong wedok meneh. Lah mula kan kula matur iki khusus wong wedok-wedok ngono lho, Dik. Lho nek wong wedok, wong lanang ki nyun ngapunten, nyambut gawe tok duit nggo sapa tok? Lah iya. Apa enek wong lanang kok nyekel duit lanangan apa? Apa mbok kira sing nyekel iki nggawa duit? Ambok modar to ora nggawa aku yo. Mula kok kene iki kok tak jagake tenanan ngono. Dong ora. Ngono kuwi ngene iki wis ana sing ngenteni kok piye. Wong lanang lak nggon lantaran tok to, Dek. Wong wedok ngurusan duit dan keranjingan tenan. Loro ngono wong lanang-lanang kuwi. Kowe nek karo wong wedok urusan duit aja sok seneng ngapusi kowe. Lepak modar kowe. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Nggih, aja sok nggayuh perkara sing pancen awak iki yakin iso ora gaduk ora kan sing ngukur awake. Jangan dipaksakan. Gaji sesasi 2 yuta anak papat sekolah kabeh njikuk motor bulanane wis bengep no. Gur ngoyak gengsi itu keinginan bukan kebutuhan. Betul? Sudahlah mulai berpikir normal. Awak dhewe iki lho tak kandhani. Kowe diarani wong ra ndek motor ra masalah. Motormu elek yo ben. Diarani wong melarat yo ben. Diarani wong ra duwe ra ndek gelang. Ra ndek kalung. Tumpakane pit. Wong biasa ning kan ra ndek utang. Betul? Lah kowe tumpakanmu NMAX reyenan tapi rong lunas. Ngono lho. Hidup tuh yang apa gitu? Apa sih? Kuwi, ngono lho. Dadi rasane neko. Rek kakmu buaya pingine diceluk wah gen kondang wah tapi endingnya menyakitkan. Tumpakane we mobil bendina metu saka omah. Wes bendina metu tumpakane mobil. Ana nang omah doyak-doyak mendeleng terus kok. Ngerti no aku wonge meneng ae awet meneng ae wong. Wonge sanden ning cagak pokoke. Wis kene aja mbok ulatke wis kene. Wonge sandenan ning cagak cerak omah, pokoke ning omah emperan omah wonge. Wonge wis kene. Aku ora wani ngulatke. Masuk. Bisa diterima. Kowe ngapa? Masuk nggih.
Bisa diterima. Ngaten nggih Bu nggih. Bisa diterima. Gen awak dhewe wong urip ning alam donya ki sing digoleki napa? Ayam bahagia. Turu angler, melarat rapopo, diarani wong biasa ra masalah, diarani wong ra duwe rapopo. Sing penting wayahe ngeleh iso madang, mangan sak mangane, lawuh sak lawuhe. Nggih napa mboten? Menawak diki mangan lawuh sambel korek, diplenyek-plenyek karo tahu tempe dibandingkan karo mangan sing nang restoran regane sampai ratusan ribu bahkan sampai jutaan. Nek ning weteng ya dadine padha tai. Betul? Rasa wareke ya padha. Nggih napa mboten? Ndak usah dipikirin banget. Wayahe ngantuk turu, pengen jajan, pengen heling. Penak hidup bahagia. Dong ora? Mula rasaku mau gayuh perkara sing awake dhewe niku terlalu berangan-angan tinggi. Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Kelak wong gendeng. Masuk. Nyun ngapunten sing nomor loro apa? Aja sok kulino ngukur klambimu nganggo klambine tanggamu. Ora bakal pas. Tanggane tuku TV kene kerokan. Rusak. TV kok 100 in. Masuk. Lah nek sing mbok ukur tanggamu terus kapan kok akan hidup tenang? Kapan kok akan hidup bahagia? Betul? Tanggane tuku kalung kene bingung. Wah, mlebu metu cincang-cincing pedhot. Hidup ndak akan tenang, Ibu. Betul? Tanggane tuku gelang kene melang-melang. Wong lanang donak-onake pakmu. Halo, tanggane mipik meneh. Gelange anyar galo. Gelang kok sak pelek-pelek. Aku urip karo kowe nganti 50 tahun arep modar lho, gelang karet bae. Lek gur ngono kuwi hidupmu enggak akan tentram, hidupmu enggak akan ayem tentram, betul? Maka janganlah kau sering menilai orang lain, Ibu. Jangan kau sibuk bijani tonggomu. Karena kita ini sering sibuk melihat orang lain, kita lupa dengan apa yang sudah kita miliki. Dong ora? Oh kok senengane nontoni tangga iki lho. Perkara kono gelange gedhe ya ben, kalunge gedhe ya ben, mobile anyar ya ben, omahe apik ya ben. Gen urusane dhewe. Dong ora? Wong lanang-lanang ya ngono, aja sok nontoni bojone tangga. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Loh, nek kepengin bojomu ki ketok ayu terus, aja nontoni wedokan liya. Dong ora? Yo wis kok. Ya mau kalau maksudku ngene lho, Dik. Mula gandeng bola iki kono ki tak omongi ngono lho. Gen bojone dhewe iki ketok ayu aja nyawang wong wedok liya. Elek yo ben. Galak yo ben. Ngentutan yo ben. Apa-apa kecing yo ben. Ngono, aja sok nyepeleke wong wedok, galake kaya ngapa wong wedok, cerewete kaya ngapa wong wedok. Ingat wong wedok ki ngangeni. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Apa? Ben sambyo pokoke. Wedoke lanange dumbulke jigloke. Wedoke dumbulke saiki kok digloke meneh. Oh. Oke, ingatan nggih Bapak. Masuk nggih karo kula nggih. Jadi hidup ini mari kita bikin sesimpel mungkin. Bahagia tidak harus mahal. Gimana mboten? Hidup seadanya kita syukuri,
dinikmati. Jangan sering melihat orang lain. Wis kono gelange gede alhamdulillah. Ya Allah, melu seneng deh gelang sak pelek kek. Pripun rasane niku? Nek mlaku napa mboten biring-biring tadi? Kan ngeten ta nggih? Alhamdulillah deh saged mundhut motor baru, kapan waktu saged jileh, saged gonceng lho alhamdulillah. Nek bojo ora ngono, alhamdulillah bojomu ayu. Kapan-kapan iso jileh. Nggih, wong lanang trondol. Mriki nggih enten lho model ngoten niku. Jileh-jilehan bojo nggih enten niki. Daerah mriki kula survei kala iki wong 16. Niki wonge nggih teko niki. Kupluke ireng nang cerak wit pelem pokoke. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Masuk nggih Pak nggih. Hidup bahagia ayam tentrem ora kudu duwite akeh ora kudu derajat pangkate dhuwur tapi bagaimana kita bisa mensyukuri nikmate Gusti tetapi bagaimana kita bisa nampa peparinge Gusti Allah bisa diterima cetha oke nggih. Salawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Pengajian dalam rangka Maulid Nabi Muhammad gini iki. Maulid Nabi. Ora nyawang foto nggih. Fotone merenges sak. Ora wis kian aku wis mudeng aku. Goleke ya sing mrenges sak piye. Padahal liyane ya akeh lho. Mrenges. Nggih, untune garing nggih. Nggih. Nggih ngeten Bu niki gandeng Maulid Nabi awak dhewe kudu kenal karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ngoten ta nggih. Dengan dasar apa? Cinta. Kalau yang namanya cinta itu kadang-kadang ngane-ngane. Betul. Wong tresno niku ngane-ngane. Ana pepatah mengatakan wingko katon kencana. Nggih napa mboten? Wong gandeng tresno niku ana istilah napa? Telek rasa coklat. Mbahmu kuwi dosa kowe. Apa anakmu balik mangan telek to Le? Kuwi mur paribasan lho Le. Paribasane ngene lho, wong ki nek tresno tidak memandang. Nggih. Awak dhewe semono uga tresno karo Kanjeng. Nek tresno karo Kanjeng Nabi nyun ngapunten. Kita harus tahu siapa yang kita cintai. Ngoten nggih? Nama siapa aslinya, ayahnya namanya siapa, ibunya namanya siapa, lahirnya hari apa, tanggal berapa, di mana kan kudu ngerti. Contoh yang paling gampang ngeten, misale kula kelik gunaan pribadi seneng karo wong wedok misale. Tapi sing tak senenge wedoke ayu ora ngene iki. Ya nek ngene iki ra masuk lah. Mboten Bu namung guyon nggih Bu nggih. Jenengan sedaya sing sami rawuh niki asline ayu kabeh. Nggih, tapi 25 tahun yang lalu. Nggih. Misale kula seneng karo cah wedok, paling tidak aku ngerti jenengnya siapa. Tanggal lahirnya berapa mesti ngerti. Rumahnya mana, kan begitu. Wong tresno niku mang tiliki, mang angen wong jeneng wong cinta itu apa sampai ujung rambut sampai ujung kakinya itu ngerti kabeh. Ukurane kathok pira nganti ngerti. Ukurane sandal pira ngerti, Pak. Tur bendina berkomuni. Lagi esok tangi terus sudah bangun belum Bebek? Sudah mandi belum? Sudah makan belum? Lah ngoten ta nggih. Lah nek awak dhewe karo Kanjeng Nabi Muhammad ya nyambung apa karo maca sholawat. Kan ngoten ta nggih. Masuk mboten karo kula. Niki yang ringan dulu aja. Masuk. Lah kudu kenal karo Kanjeng. Nggih.
nabiku. Sing wedok ra nyaut ta. Ngantuk. Oh ngantuk nggih. Oke, ya wis yo sing ngantuk digogah sik. Ya Mas karo dituthuk Mas, yo Mas. Kaya biasane Mas Kolbun Salim. Ki nyambut gawe le mangsamu kuwi. Engko dirungokke sik, apa-apaku dirungokke sik. Engko nek aku muni aja mbok tuthuk. Walah, aku gene to le pas muni wis tak weling. Aku muni aja mbok tuthuk, malah dituthuk aku ndadi no. Blobeng ngoten niku. Tekan subuh lagi sadar iki jamaah wis do mulih kabeh. Niki weling kule, engko aku muni aja mbok tuthuk. Dong ora? Soale cangkemku karo rebana iki ra gathuk. Gathuk nyonyor no mangsamu. Ayo coba apa piye? Ngono. Ayo ki sapa ngantuki sapa kuwi? Ayo melek. Pripun, Mbah? Dereng ngantuk kok kriyip jenengan. Gedang kluthuk dipangan ulet. Iki murup ra Mas iki, Mas? Hah? Murup to? Halo? Halo? Nggo bareng-bareng nggih, kula muru isik. Gedang kluthuk dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene ilang. Masuk? Bareng-bareng iki wonge lagi liyer-liyer ngoten. Engko wonge gentangi ngoten nggih. Iki pokoke wong urute aku iki, ngono. Ngoten nggih. Terus engko disolawati, tangane diangkat ngeten karo solawatan, diangkat nyadong syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Ngeten nggih. Pokoke niate mahabbah karo Kanjeng Nabi, cinta karo Kanjeng Nabi, sing duwe penyakit asam urat, kolesterol insyaallah minggat. Amin Allahumma. Yo bareng-bareng tangane dudukke sik, engko diangkate kula abani. Oke? Siap? Yo sing ra gelem angkat tangane engko kiting. Sing ra gelem muni gondrongen. Oke? 1 2 3. Gedang kluthuk dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli sayyidina wa maulana Muhammadin adama yamillah. Ngantuk. Wong mboten nek karo meremi ngopo? Sing nomor loro tetep gedang kluthuk. Wonge ijik ndingkluk. Wonge cerak cagak pokoke. Cagake ana lampune. Halo. Ora sandangak ngene ngopo donan? Halo. Oh gremes to? Wah, berarti ndang bar iki. Asik. Betul. Jenengan pun sepuh nggih, Mbah. Gedang kluthuk mateng kabeh. Oke. Mripate ngantuk kok lambene. Oke. Sing lanang sing banter, oke. Sing biasane lambene duwe lanang apa wedok? Lanang apa wedok? Lanang apa wedok? Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Ora ana wong lanang lambe duwe ora ana. Halo. 1 2 3. Gedang kluthuk mateng. Mripate ngantuk kok lambene.
Angkat tangan selawat. Allahumma sholli Oke, rampung. Wes. Banyu bening dicampuri areng. Wange ngolatke aku. Sing wajahe glowing. Wajahe glowing kok sikile salawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih, dadi dalam rangka Maulid Nabi siji awak dhewe kudu kenal karo Kanjeng Nabi. Kudu kenal sing temenan. Nggih ora mur etok-etokan. Nggih, mula kala wau nyon ngapunten ana syair pujian nek bulan Maulid ngeten iki biasane lare-lare do ning masjid bodho adzan ngoten do rebutan mik lari-lari niku terus do pujian nabiku Nabi Muhammad Nabi wong kaya ngene kok dibanding-bandingke banter saing-saingke ya mesti mbok sesuk nanggap campur sari mawon nggih. Lah nek ngene do apal no. Ngene kok ngaku mati Kanjeng Nabi ki piye to, Dik? Lah kowe sing marahi. Lah jenengan ki tak pancing nabiku. Nabiku. Nabi Muhammad. Ingkang Rama. Ingkang Rama Sayyid Abdullah ingkang Rama Sayyid Abdullah ingkang Ibu Siti Aminah ingkang Ibu Siti Aminah miyos dalem ngene iki lho ngaku mati Kanjeng Nabi. Piye. Lah sing tuwek ora iso macam bocah boya gur plola. Piye coba ngene iki lho. Iki ngene iki upamane pengajian iki ora dionokke ndak taun wis bubar awak dhewe. Ora kenal karo Kanjeng iki wae ndak taun ana pengajian Maulid Nabi lho. Jenengan ditekoni miyos lho. Piye ngene iki? Lah bocah-bocah sakniki lho. Kadang-kadang awak dhewe dadi wong tuwa, bukan salah ning kurang pas. Sejak kecil ora dikenalke karo Kanjeng Nabi Muhammad, ning ngejak ning toko tukoke klambi gambare Spiderman. Lah wis anakmu idolane Spiderman. Kur nang omah gur pecicilan ngene iki. Mirip-mirip mbahmu kuwi. Dosa kowe le. Dong ora. Ana ke klambi gambare Batman, Superman, Superboy, Wonder Woman. Ya wis anakmu pecicilan ra genah ngono kuwi. Masuk nggih karep kula nggih. Mula Bu, ayo bareng-bareng dikenalkan awak dhewe ya anake dhewe ya keluargane dhewe marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi.
miyos dalem wonten ing Mekah miyos dalem dina Senen ing wayah subuh dina Senen ing sasi April tanggal 20 ing sasi April tahun fil tahun gajah. Iya Mas ngene iki Mas berat iki Mas. Lah nek bendina dosa lawatane piye to Cah? Gusti Allah. Tahun fil miyose nabi, tahun fil lima pitu siji tahun Masehi. Nggih sakniki sarang-sarang saut-sautan nggih. Wis kula nek ngaji ora dhuwur-dhuwur kok Mas. Sing penting ngene iki ringan iki nek nyantol sampe lho Mas. Iki lha iya wis apik engko mulih mbah-mbah nabiku Nabi Muhammad nabiku Nabi Muhammad. Iki mbok syuting ra Mas? Disyuting Mas? Nah, engko nek susu Mas. Nek iki aja di nabiku Nabi Muhammad. Nah. Ngono kuwi nang omah dienggo saut-sautan karo pake. Wah. Ingkang Rama Sayyid Abdullah. Ingkang Rama Sayyid Abdullah. Ono engko bapake ingkang Ibu Siti Aminah. Ingkang Ibu. Ya yang Bu. Engko sesuk mang coba engko anakmu lak ndomblong kowe. Bapak Ibu kendel kabeh iki. Halo. Udane samsa deres Mas. Pripun? Oke. Nggih. Oke, saut-sautan nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, mengke nek deres terus rampung ngoten mawon. Engko umpamane niki kurang marem sesuk nangkap neh ngono Pak. Wis gampang-gampangan iku donature sakmene akeh ngono. Nggih napa mboten? Kula sik nggih. Nabiku Nabi Muhammad Nabiku Nabi Muhammad ingkang Rama Sayyid Abdullah ingkang Rama Sayyid Abdullah ingkang Ibu Siti Aminah ingkang Ibu Siti Aminah miyos dalem wonten ing Mekah miyos dalem wonten ing Mekah mantap dina Senen ing wayah subuh dina Senen ing wayah subuh ing sasi April tanggal 20 ing sasi April tanggal 20 tahun fil miyose nabi tahun fil miyose nabi lima pitu siji tahun Masehi lima pitu siji tahun Masehi. Ya Allah pinter tepuk tangan anak-anak. Astagfirullahaladzim. Ya Allah ini TK mana? Oh TK Karang, ya Allah, mula tuwek-tuwek. Ya Allah. Ini mbahnya, namanya siapa mbahnya? Hah? Mbah Sumiyom cantik sekali. Ini Mbak, cantik kayak Luna Maya loh Mbak. Halo. Masuk Ibu nggih. Yang pertama cinta. Wong ki nek wis cinta, ada pepatah mengatakan nggon lagu niku. Nganti kaya manuk kena pulut. Kadung tresno dikapak-kapake. Yo.
Kalau orang sudah jatuh cinta Bapak Ibu. Wong ki nek wis tresno. Nggih, tenanan iki Mas. Jarak tidak menjadi masalah. Oke. Rintangan tidak menjadi masalah. Abot dadi enteng, adoh dadi cerak. Betul? Nggih, demi cintaku padamu. Demi cintaku padamu, gunung luas kan ku seberangi. Oh, dosa we. Mu balik iki sapa? Mu balik iki aku kok ya sakarepku samune-mune ku. Ngapa kowe? Lho, ngapunten lho Dek, wong jenenge wong gandrung kasmaran iki kadang-kadang kan omongane ora masuk akal. Mula sak muni-munine wong gandrung kasmaran tokno ben. Oke? Lah ngono lho. Wong jenenge wong gandrung kasmaran iki sak muni-mune kadang-kadang kan ora masuk. Heeh. Kaya ngono ki mau. Lautan tinggi kan gudagi. Lho wong tresno kok wong tresno ki demi cinta apapun akan dilakukan ngono lho. Demi cintaku padamu. Wes ngono kuwi tok. Bulan madu di awan biru. Tiada yang wah, apa lo Mas? Masya Allah. Iki karena cinta, Bu. Mang logika, ono ra wong bulan madu di atas. Ndak ada. Bulan madu di atas pelangi. Hanya kita berdua. Nyanyikan lagu. Masuk akal ora? Masuk akal ora? Ngono kok aku mbok semoni ngopo? Dong ora? Begitu juga kalau kita sudah cinta kepada Nabi Muhammad, ngon ngapunten Bapak Ibu. Demi cintanya Nabi Muhammad dalam rangka Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngenekke pengajian urunan piro wae, silakan. Ayo dong kodet ora? Ayo ditokke Maulid Nabi. Ndi mau panitiane ndi? Ndi panitiane ndi? Ayo siap loh wah. Iki enggak gawe uporong iki angel lho Mas, nek kamu balik apa ra iso lho Mas. Kok larang Mas? Ayo, sing merasa cinta karo Kanjeng Nabi, malam hari ini kita mahabbah karo Kanjeng Nabi, niat ingsun anu. Ya pokoke ngene lho, Dik. Awak dhewe kan dalu ini malam Maulid, pokoke ngenekke malam Maulid Nabi kan ngoten. Niate ade cinta karo Kanjeng Nabi. Wong kene tresno ki mbok ngetokke pirae ora awel, ora ndirasake iman. Cah nom-nom kuwi nek lagi kasmaran karo yange njaluk apa turuti. Ra ketang tengah omah ya ngelundase. Ayo Mas, ayo. Ayo Mas, wis rasa pekewuh cepet tes. Sing kira-kira turut tutuk nganggo kerdus. Wis pokoke iki sing los Mas, sing 2000 rasa ditampa. Ngono wae 2000 dunan 7 sasi ram. Ngono wae, ayo. Yen. Ayo ditoke. Wis pokoke malam hari ini sedekah ora kudu ikhlas, sing penting akeh. Oke? Dong ora? Wis. Pokoke angger mu 2000 sok ben kelase ya kelas toilet suwargane. Sumuk tur pesing. Ngono lho mbok sing los to nggih. Ayo wis. Yen karo tak awasi sing 2000 sapa kuwi? Sing 2000 dunen. Nggih ra ikhlas mboten napa-napa Mbah, mboten ikhlas mboten napa-napa, sing penting akeh. Iki nek digur-goleki iklase wong karange por 2000-an. Nggih napa mboten? Ya, malah kerincing. 500-an papat. Ya Mas, diselingi sholawat Mas, siji Mas. Sing judule kaitane karo sedekah ya apa Mas? Wis kono sak padha ya Mas, gen gayeng Mas. Aku tak karo leren sik.
mumpung isih urip ya sedekah tanpa pamrih mumpung isih urip ya sedekah tanpa pamrih ngeling ana yen mati ora bakal iso bali ngeling ana yen mati ora bakal iso bali duri mote ditandur rekor ando duri mote ditandur rekor ando yo sedekah tanpa gendah mumpung isih sehat yo sedekah tanpa gendah eling ana sok yen lara ora iso apa-apa eling ana sok yen lara ora bisa apa-apa Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sampun nggih Bu nggih, rasah iman yakin mawon ku dijoli karo Gusti Allah. Gusti Allah nganteng umpamakne kanggone wong sing seneng sedekah kaya nandur wiji apa Mas kae Mas? Wijianto mbahmu kuwi. Kaya aja ngono kuwi le. Iki serius lho iki. Ngajakake kok Wijianto iki lho. Iki anu kowe pimpinane kowe Mas. Iki sesuk rasa dijak wae sing iki. Jeng pun mboten nang grup niku. Oh seneng. Kok Wijianto iki lho. Iya, tak kandhake Pak Mufatur engko. Halo. Ibaratnya diumpamakna kaya wong nandur wiji pari ditandur siji, halo. Tukule cacah 7. Nggih, 7 batang, setiap batang wohe ana 100. Masuk? Lah ngoten niku ora usah khawatir, yakin mawon. Ngoten nggih. Termasuk panitia apa meneh sedekah kok kanggo mubalek kuwi luwih apik meneh ngono lho. Diaturi kok. Oke ra masalah, kowe ra ikhlas sak karepmu ngono lho. Sing penting aku ki seneng ngono lho. Nek kowe sithik ikhlas malah aku ki sing ra seneng. Wijianto. Iki ana rembukan anak buahmu iki sesuk kandhanono. Ning apik nyaute apik Wijianto. Kolbun salim. Ya Allah. Masuk nggih Bu nggih. Wis pokoke yakin mantep karo Gusti Allah. Janjine Gusti Allah ora bakal meleset. Ngoten nggih. Satu cinta. Yang kedua apa? Nek wong wis tresno nyun ngapunten nganti kaya manuk kena pulut, artinya apa? Melu-melu kaya sing ditresnani. Apa nyontone akhlake Kanjeng Nabi. Wong nek seneng, wong nek cinta, sak omong-omongane digugu. Kira mboten? Mang tonton to, cah nom-nom kuwi nek lagi gandrung kasmaran, sing siji ngomong apa heeh. Gatel Dik kukur, heeh. Masuk karena
Cinta. Nah awak dhewe tresno karo Kanjeng Nabi ya apa? Nyontoni akhlake Kanjeng. Innama bu'istu li utami mama karimal akhlak. He umatku ngertenono aku ki lho Kanjeng Nabi sing ngendika diutus karo Gusti Allah ning donya ki kon dandane akhlak, kon jejeke akhlak. Mula Kanjeng Nabi nggone dakwah menyebarkan agama Islam kuwi nganggo akhlak. Apa, Dik? Kodok. Kodok ya seneng wedokan to. Padahal tuwek-tuwek lho ya seneng lho. Nek aku ya sorry. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Masuk nggih karo kula Dik mau nggih. Nyontoki akhlake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi diutus nggon dandani akhlak. Mula ketika Nabi Muhammad berdakwah itu dengan menggunakan akhlak sing apik. Bukan menggunakan kekerasan, bukan menggunakan bahasa-bahasa yang provokatif. Nggih Pak Polisi nggih, niki nembe marak stop adu domba. Kula dukung niki. Ngono lho. Adu domba terus ngono, Pak. Provokasi terus adu pitik mbahmu kuwi. Kuwi anak buahmu glenyeng kabeh iki, Pak. Upamane mbok rekrut to lele. Iki ketulanan fatur iki Mas. Halo. Kok salam ya kanggo Pak Fatur ya. Salam, saya lama sudah enggak ketemu sama Mas Fatur iki. Wis kangen karo jenggote lho. Halo. Aku ora metu kok nggonku. Nanti nggak ini kurban ki tak kei sing nggon dengkul sapi kae lho, Le. Tak kei ngono malah dikroyok laler kae, Mas. Gue mbok tak kei nggon koyo nggon ngene iki lho. Nggon anune sapi niku lho, Dik. Pak ae tak liatin kon. Wah, dadi ireng nih kok. Wah, tak kira tukul tiba laler tok. Halo. Ngeten nggih Bu nggih. Nabi Muhammad dalam berdakwah mengedepankan akhlakul karim. Jangankan terhadap umat karo mungsuhe sing gedeng sing ra seneng karo Kanjeng pun dibalas dengan akhlak yang baik. Ora kaya model saiki nggih Pak Polisi nggih anggur ngono. Masya Allah, naudzubillah min dzalik. Mula awak diki nek panci tresno karo Kanjeng Nabi, kedepankanlah akhlakul karimah. Apane awak diki wong Jawa. Wong Jawa iku terkenal sopan, tata, unggah, suba. Niku mangangen-angen Nabi Muhammad niku ngono iku jos. Mula diki rasa dadak kepengin kaya sapa-sapa. Kepingino kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek diangen-angen wis persis karo wong Jawa, plekser. Wong nek kula niku garek Pak Nabi Muhammad ki karo iki garek ngeklike ngeten. Carane garek mak klik ngeten lho. Kaya tumbuh etuk tutup. Pas. Contoh sing paling gampang. Kanjeng Nabi niku nek ngendikan kasar napa halus? Leres nggih Pak Yai nggih. Nek wong Jawa nek ngendikan kasar napa halus? Kan wis klik to. Kan pas banget to, garek gathuk ketakno kok. Dong ora? Salamatul insan min hifdzil lisan. Selamate manungsa ki gumantung njaga lisane. Nek carane wong Jawa aji ning diri gumantung ana ing kan klik to, klik. Sorry Mas, aku angger ngelak ngeten iki kok, Dik. Ngombe sik nggih. Jan tenan kok. Ya Allah. Lah iki kok susu kok isine ra padha ngene iki piye iki? Iki mau aja-aja wis diombe, Mas. Iki ra padha no. Jonjeng no ki engko. Masa aku engko mlakune piring ngene. Wis ra apa-apa ya, Mas ya. Bismillah. Disyuting, Mas. Rada yum. Susune gen ketok gede. Ngapunten nggih Pak Polisi nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, ger. Alhamdulillah. Wah, susune saset iki. Nggih. Sing asli yo.
Jenengan ampun nawani, Mbah, jenengan pun kadaluwarsa. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Yuk nyontoki akhlake Kanjeng. Nek Kanjeng Nabi niku diklike karo awak dhewe iki karo wong karang wis maklik ngono. Ngendikane alus ya Allah. Wong Jawa niku lak ngendikan alus. Nganti saking aluse wong Jawa niku kan nganti wonten onen wong Jawa ki nek ngendikan ge alus kaya-kaya telek dipidake ora pendek. Lho telek kok dipidak ora mlenyek iki lho. Lho padahal telek niku atos napa empuk? Lah iya kowe kan malah wis tau nyekel ku lho. Lah ngerti nek empuk no. Halo, empuk. Halo. Anget napa anyep? Anyep berarti niku lawas niku deh. Ngerti ya wis tau. Ngaten nggih Bu nggih. Jadi ya Allah Kanjeng Nabi kalau bersuara, kalau berbicara ndak pernah bohong, nggak pernah kasar. Jangankan kok nyon ngapunten karo awak dhewe sing ditresnani, dengan orang yang membencinya pun, dengan musuhnya pun Rasulullah tidak pernah berkata kasar lho. Mula adike wis nyontoni sing ringan-ringan sik wae ngomong rasa seneng ngapusi. Ora rasa seneng misuh, wong lanang-lanang lho rungokno iki. Wong kok senengane ngapusi wong wedok. Jarene kerja mancing. Ya ora? Nah, ngono kuwi mesakno bojomu nyambut gawe ora gur muncang-mancing. Lah iya. Golek lawuh. Neng warung kan pirang-pirang mancing ora entuk iwak tuku. Kok jarene kuwi glothok sakmene wong tukon kok. Nggih napa mboten? Teko wonge teko nggih. Masuk nggih karo kula nggih nggih. Yang pertama, yuk akhlake Kanjeng Nabi dicontoh. Saka napa? Ngendikane sing alus. Wong wedok syukur dadi wong wedok iki ketokno kewedokanmu. Dong ora? Ora wong wedok kok gialake kok dempit tenan. Wong wedok kok aluse go nek tanggal 1 tekan tanggal 5. Nek tanggal 1 mas ngunjuk mas. Dahar mas. Ngersake kula napa mboten mas? Enek wonge, tanggal 15 munggah ngene iki wong lanang aku nglak tuwekan rasa manja. Kaya ora ngerti nggone. Kalau carane nang mburi, kalau ngetur-ketur. Tapi ya wong wedok kadang-kadang nyenengke, kadang-kadang memang angelke tenan-tenan. Diarune. Bualak ya kaya bledek nek cerewet karo radio rusak ngomong. Nggih, pun ngaten mawon mboten sah kata-kata tesih makhluk qiyam ngaten nggih. Dereng puas. Wong wedok iki ngono kuwi lho, Mas. Kene wis nganti ndredeg-ndredeg karep jiglak ngono. Terus. Mosok ngono tok. Lanang kok kaplah. Lah kono ora ngeden lah kene sing ngedan-ngeden karo enggak medhuk. Kono nang isor terus. Loh, maksudku iki lho iki makan aku munggah medhuk ngene iki lho maksudku iki. Bayangne sing ora wae lho. Halo. Saestu nggih nggih niki kula dek mau asline aku Mas wesel banget Mas. Wah, asline wesel banget. Niki dinane apa iki Selasa nggih. Selasa niku jadwal kula istirahat hari Ibu sebenarnya. Oh, dosa we. Tenan Mas jadwal kuwi aku ngerti jadwalku ngeri no Mas. Iki aku lagi laris-larise lho Mas. Diaturi kok. Sesuk kula teng Wonogiri Batu Mas. Jemuah 1 minggu kula teng Lampung Mas. Lagi ngeri lho Mas. Saiki kondang lho mangsamu ki. Kula engko nek 250 gah aku gah wis. Halo. Ngoten nggih Bu nggih, mengke November nggih enten teng Kalimantan Mas Sumatera ada. Nanti Desember ada di Hong Kong saya Mas. Wis aflak terkenal iki gumun tenan aku.
Nggih. Mboten niki namung guyon mawon, mboten prayogi nek dalu-dalu, mungkin dengan tetap mahalul qiyam. Nggih, saya tak duluan ya Mas ya. Saya wapek banget. Nggih. Asline kula wesel banget, asline. Tapi demi wong Karang lah, ndak apa-apa lah. Tak ampet-ampet sithik ngeten nggih Bu nggih. Tetap mahalul qiyam dulu sama kolbun salim. Nanti saya tak mendahului bukan karena apa-apa, karena besok pagi saya masih ada kegiatan. Ngaten nggih nggih. Ngaten nggih Bapak nggih, Mbak Yayi, Pak Pul. Donga. Engko dongane kono wae, aku tak donga Jawa wae ya Mas. Oke. Tuh munggah neh. Dungane Mbah Yai dalhar mawon nggih, donga obat-obet. Nggih. Ya diniatke krana Gusti Allah mengke sing banter sing seru ala hadhihi niyah wa niyatin sholihah wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nirokke kula nggih Bapak Ibu nggih. Niki donga saking kula mengke habis majelis dari habis Maulid nanti dari Qalbun Salim ngoten nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat iso nyandang iso mangan iso liwet muga-muga paringi selamat muga-muga paringi selamat. Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki. Amin. Terima kasih. Ini donga apik lho nggih. Iki nek undang oleh Pak Kangkaran kalau tak jelasin maknanya doa ini. Terima kasih sudah ada Kangkaran, Qalbun Salim, UIB, LMU. Mantap. Ya, tepuk tangan buat UIB. Setengnya dari mana Mas? Setengnya Mas? Jenenge apa? Oh. Ini setengahnya apik geni ya Mas ya. Sip, muga-muga laris kabeh, ugi laris, Qalbun Salim waris laris, setengahnya laris. Amin Allahumma. Amin. Kula nggih laris. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngapunten lagi saya